Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sat. Wes. Duh. Oke. Ketemu lagi, Bro, sama orang tersalah se-Indonesia Raya. Lagi kembali lagi di channelnya orang tersalah se-Indonesia Raya, yaitu adalah Viga Doyo, channel yang akan dadar dan akan trending pada waktunya. Ya Bro, yang set. Amin. Amin. Nyapo. Nyapo. Dan pada sore hari ini saya ditemani istri saya, dia mau mengajak saya menyore. Iya, nyore. Nyore iki mangan. Dah. Ninji to ngejak ning ngene maut golek apa? Eyang. Iya enggak. Sem. Nyapo? Eling aku cedek mau eling kok sih. Dede dan di sana ada Kipin. Kita Ayo bro, kita obrak-obrak Kipin. Kita obrak-obrak Kipin. Loh, ada Kipin di sini. Kita, weke beli apa ternyata? Beli apa weh? Mentok. Pite apa mentok? Mentok. Lak menyaut gone sapa? Tuku tok. Weh, tuku modele iki lho tenan. Gondrong wis mari sikile bro bar ketembak kemlindine wis nyongot. Ndi, Pak? Wis nyongot, Bro. Dilan lambene wis lincip. Oh, ternyata Suti sing masak. Sing masak Suti. Ya, bumbune, Kang. Ben lucur sik. Lambemu lho ditlucur. Lah. Bar nyapo to iki? Lah, alasan. Lho, Bro. Masak apa, Mbok? Wede, makan enak nanti. Sok makan enak. Enggak masak. Masak enggak masak? Lah nyapa? Oh, Mbok Suti enggak masak, Bro. Oh, guys, dibak sambel. Umur masak iki tok, mihun tok, Bro. Tau mi peng aku wis mangan. Enggak ada aku enggak masak Olah mentok. Ini boleh berapa ya? Loro apa stok? Si tok. Wakai mana wae? Gudi ya? Wakai lo bro. Kamu yang bisa nih lo. Pak tuku gini mau tuh? Enggak. Buat apa tuku rizi? Karena aku buat mangan mas lorbo. Ada yang oke kok. Bro, bumbu spesial dari Suti Mini ini. Masakannya Suti bro mesti lezat bro. Mesti pangan kok bengi. Tapi si tak sakno biji nih ya akeh wi wae. 150. Si tak. Ya berarti basong mesti gede wis. Lanang wi mesti ini. Ya murah kok. 150 cilik. Cacah urunan ya weh. Wae sakno gede. Wae akeh kok sakno daging bisa nak. Alhamdulillah bener. Anu bro, bumbunya menusuk-nusuk hidung tapi seger ampune bro. Seger pol. Gila. Toko ngene sapa? Sama? Pak, bubuk sedar. Toko jadi 150 regane. 130. Murah sak ngene bijane kok. Are cacah iki 150 karo pojer. Satu sojane dikek karo kayak 30 sak no. Atas 30 aja Mas. Murah kok. Murah iwak sak panci e. Iwak. Ya gurih yo. Kacang iki 150 to. Masak ngecek kan ambe yang ya. Dhewe loro, 250 jane. Loro kan ukur 250. Mangan kuwi kowe wis beyo ta cacah wis. Lambene wis. Apa wi? Kewer-kewer wis. Ya lah, lucu wis. Wis mari bro sikile. Di sikile ketembak wis mari bro. Wis nison telucur neh lho.
Kan lucur. Piye to? Nyapot to wong jemahan kok nyapot dong. Lah nyapot to? Urus aku to. Lah urus aku ngono kuwi lah. Aku tak ora gak ngetok, biasane gak tak ketok-ketokno ngono kuwi. Nyapo urusane dewi-dewi kok sok. Lah gak rupamu ki lho kok iso malih kaya ngene to. Wah ben gila nih. Kok iso rupane malih brengos. Kau wasal ki lho. Ben gila nih lho. Sotik junior ki lho. Dal. Rene tamu. Lele, jadi kau nambah urunan mentok ora gelem misalnya jadi kipin. Jatok. Ya lah sesok wani tak dino jemah iki aku yo kano biasane caca masake malam minggu kok iso dat nyet kowe jerine caca jadi karek nambah piro ora mbok tambah iki piye ta jiji jatok mana oleh loro to ayam gori oleh loro kene sing nambahi lho yes bersama cap tawon dipol enak info apa sih info peredaran apa wi enak info apa wi info apa yang rada wong kayak gede kok info warung ada pilihan ya adem ayam bos kene info dik aja dangdeng demite metu engko malah ngeroyok wis duit sak gudang iki nyengkel lak diomongi kok. Iki lak bengi iki demit tok wi. Kowe gak Jawa klothane jero lak bengi kok sok. Nyengkel lak te kok lak anu metu bengi tok cangkruk karo aku bengi lak roh demite. Kok duwe ora doyan mangan. Eh, apa jenengmu? Edo. Ya, aku arep jalan. Tet. Udan apa toh? Oh, mendungnya kayak ngene kok udan gitu loh. Ya. Ayo sudah udah. Ayo. Ini maut. Ngalu udah. Enggak. Enggak roh ibu kok ngejak ini maut kok. Enggak. Kenapa? Kok lama nanti? Bisa di rumah. Bisa. Ayo kari ibu. Ya. Ya teman-teman. Tak lanjut gue ini maut sih. Nih caca nih kono berulak sore. Aduh, benernya cepat terang angin ki. Gila, cahopo, gila, cahopo. Eh, piye tau kau sok aku, yuk bangi kue kok. Oke, kita jalan. Kita jalan-jalan sore mor tak RT tok. Jalan-jalan tapi di dalam RT lah. Ibarat ngubungi komplek Gremis lain. Kalau kayaknya Gremis loh. Karena enak uang loh ini maut. Mulai jajan, walah bumil gak jajan, gak jajan opo. Oke. Bayi gerangku jaluk jajan lo. Wah. Karo lah, ya tekok sebako le ngene, Bro. Wis ngene iki suasana desa. Ya kan jelek sawahe ayahanda. Wis mrapu sawahe, Bro. Ini sawahe Pak Pir tapi sing garap bapakku. Ini alhamdulillah besar merapu tapi tidak ada air ini. 2 hari tidak hujan tapi masih basah tanahnya aman. Oh suka teh akeh bro. Aku gak iso ngiwangi ini sawah. Gak iso ngiwangi matun. Maklum mak wong jajan lo. Nah, net. Keresnya enak sih mateng anggur. Gak ada yang mateng bos, buahnya bos. Terus kayaknya sih mateng, entah beh. Nah, dis kedatangan Tommy Peng. Gila, kok iso Tommy Peng nih lah.
Arep nyapa wae mlayu ning ndi? Alah alasan iki lho mlayu iki lho. Tommy Peng, sapa sing golek Tommy Peng lho? Alasan. Ya jajan lho. Alasan iki Tommy Peng godake. Kurungan apa? Mlidok-mlidok iki. Ndi wong? Lah alasan iki lho. Ki kurungane sapa sing bodol arepe? Kok sapa? Iki bocah kucing wis gedhi kok ya. Ya wis to, sapa wi? Iki wis sakniki lho. Wis sapa? Iki arep metu ki lho. Lah iki sapa? Ya dibuka lah main ben padang. Kok sok malah nggon petengan lho. Iku lho Pak, dengkulmu iki ora ketok. Ya diplese dikakno to. Ben aku ora iso. Kenek wi plese. Gila. Lah aku nyekel kamera kok. Tolak-tolak kok bidu. Nyekel kamera iya to. Ya wis di. Gluwik sik, Bro. Ya aku tak ngiwangi Tommy Peng. Jang, angkat. Sik, Bro. Ya, tenang to saudara-saudara. Biar mbok dol sapa. Kurungan lah. Nah. Gorono go njebul. Pas go dokter. Pas. Pas iki kurungane sapa mbok dol ke Bro Tommy Peng. Tommy Peng. Gak kurang gede ya. Ora kucing iki sak pira? Anggure ae rada. Anggure ya sedeng sak mene kok. Ya arep mbok ada macan ya ora sedeng sak mene kok. Wah, tek botol lah bisnis kurungan. Kawak gitu malahan Tommy Peng. Weh gulaanmu malah ke statementnya apa? Gayanya sok sibuk loh Bro Tommy Peng. Sibuk guys. Jadi butuh jebret jadi kirim lah wes to. Mbak regak napi roki ngu? Mbak dol piro? Ya terus anak kepling ngaceng. Orang ini mbak dol piro? Mbak dol ini lah piye to? Iya. Iki mbok tawakno piro sik? Kok iso? Ora iki aku gak njukuk bathi ora bathi kumpul-kumpul. Lah iya sapa te sing ngomong njukuk bathi iki mbok dol piro ngono lho maksude arepe. Modele iki lho. Walah Pak Lurah, arep Lurah sing ngongkon. Kucing anggora iki lho. Halo Bu, ngono Bu, kurungane iki. Sakmene Bu. Lah yo ki kurungane. Gak kurungane sing kanggo kucing iki sakmene Bu. Dipoto, dipoto. Hah? Dipoto kirimno apa wi video call wi kenek to? Lah yo. Tak kirim Ibu ya. Yo, nah yo. Oke, mendu. Oke teman-teman, terima kasih ki mau ceritane vlog-vlog. Ya nyore lah, nyore bersama istriku dan survei ning omahe Suti, wonge masak mentok, terus petukan teman-teman yang ngarepan, terus tambah petukan Tommy Peng. Terima kasih teman-teman. Semoga kalian sehat selalu dan selalu diberi rezeki berkah barokah, dan jangan bosan-bosan terus dukung YouTuber-YouTuber Kenongorjo. Tanpa kalian kita bukan siapa-siapa. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.